asale wasiruka za'iu iku za'iu kang pertelo. Za'iun melihat suatu apapun yang ada di hadapan Allah, pemberian dari Allah itu hatinya harus jernih. Maktumun diumpetno ana ngersaning pangeran. Begitu jangan lupa selalu mohon pertolongan kepada Allah. Dan wa dzikruka utawi zikir sira iku maghmurun ya ditutupi. Iku ditutupi dialing-alingi zikirmu aja diketok-ketokno. Wa babuka hale utawi lawang sira iku mughlaqon dikancing. Wa babuka utawi lawang sira iku mughlaqon dikancing. Wa babu wa farruka utawi gusi sira, gusi ngarep sira iku basamun akeh meseme. Wa babu kamu lakon itu artinya kamu tidak mudah untuk menemui orang. Wa sagruka basamun itu artinya sering mesem sumeh. Babat nuka utai weteng sira iku jaiun lesu. Jadi pemimpin wetenge kudu lesu. Bakal buka utawi ati sira iku majruhun, seakan-akan terluka, iba melihat orang banyak dan kamu bertahan betahne senajan dijuing-juing karo masyarakat secara rasa. Hatimu disakiti pun kamu harus bertahan. Wasukuka utai pasar sira iku kasidun ora payu, seakan-akan pasarmu itu enggak payu, ora duwe bolo. Wa fadluka utawi keutamaan sira iku madfunun dipendem. Wis ngono kuwi resikune dadi pemimpin. Nek apik ra nek wong ngelem, tapi lek elek sithik kabeh maido. Wis ngono kuwi gawane pemimpin. Keutamaannya terpendam. Malah sing perlu watok nuka utawi wong kang maido sira iku sa'iun dadi kuncara. Malah wong sing berontak awakmu, wong sing demo awakmu malah dadi terkenal. Terus iku wis gawane. Wa fi kulli yaumin ing dalem saben dina anta utawi sira iku jariun wong kang ngrasakno kusatan ing seret minat dahri saking taun saking mangsa. Wa rusatan ing seret minadari saking mangsa wal ikhwani lan saking kanca wal qalbu tawi ati iku ta'iun ngabukti marang pangeran. Ngono. Jadi setiap hari hatimu harus merasa tunduk manut kepada Allah. Walaupun mungkin kamu enggak bisa punya teman, enggak dapat dukungan, merasa seret serba sulit. Nah haru kau tawi dina sore iku sagulun nasi ketungkul ing menungso. Nah haru kau tawi waktu awan sira iku sagulun nasi ketungkul ngurusi menungso, tapi min ghairi minnatin kelawan tanpa undat-undat. Ketungkul ngurusi wong akeh tapi jangan minta dibales. Itu pemimpin. Walailu kau tawi wengi sira iku saukun bronto loba kang sama anhu saking sauk mang apa sing samar atola ing pira-pira peninggal. Kalau malam kamu menangis di hadapan Allah, merindukan kasih sayang Allah, bermunajat kepada Allah tanpa ada yang tahu. Fadunaka mongko ngalapo sapa sira hadzal laila ing iki wengi khul, tegese ngalapo sapa sira hu ing lail sira alak dari atan ing dadi lantaran liyaumin kedue dina abusin kang akeh merengute, abusin kang tegese kang abot, azza kang angel, azza kang longko ing dalem yaumin abus mang yaiku dina kiamat. Apa sing angel azzara'i pira-pira lantaran. Nek ning donya iki kowe bisa gawe lantaran dhewe, itu ketika malam hari kamu mau jungkung ibadah kepada Allah, mohon ampunan kepada Allah, melampiaskan kerinduanmu kepada Allah. Sementara kalau siang kamu melayani masyarakat,
mengajar murid-muridmu, atau kalau kamu jadi pejabat mengurus rakyatmu. Nah, kalau malam kamu merindukan Tuhanmu, nah, di sanalah kamu bisa mendapatkan lantaran dzari'ah, di mana di hari itu, di hari kiamat itu, dzari'ah itu sulit didapat. Lantaran teman yang membantu itu sulit didapat. Nah, dan niku banyak ngoten niku nggih. Jadi wong niku jadi pemimpin nggih. Jadi pemimpin niki kados sing diringkes teng ceritane sahabat Umar bin Khattab niku. Jadikanlah apa yang kamu lakukan untuk masyarakatmu itu sebagai peribadatan. Peribadatan. Niku tata kramane sangune wong sing mimpin masyarakat. Naam ya kaya mengkono. Naam ya kaya mengkono, penggawe sing mungkin. Yakunu ana sapa rajul sing nomor loro ngene niku wong sing ora oleh nguzlah niku wau masyarakat apa tiyang sing dibutuhne masyarakat. Yakunu ana sapa rajul sing dibutuhne masyarakat binafsi kelawan awake iku ma'ahum sertane menungso, tapi wal qalbu utawi atine iku ma abadahu anhum, iku ma dubuh gabu gawa utawi apa iku abada ngadohaken, iku abada ngadohaken apa mahu ing qalbu ngadohaken anhum saking nas. Kalau kamu lihat orang yang menjadi pemimpin yang tidak bisa uzlah itu, kamu lihat secara fisik mereka berada di tengah-tengah masyarakat bersama masyarakat, tapi kalau kamu teliti hatinya, oh alangkah jauhnya hatinya mereka itu dengan masyarakat. Wadzalika ta mengkono wadzalika ta mengkono cedeke awak karo masyarakat lan adoyati sangka masyarakat. Lho ngoten. Piye apa ya iso kumpul masyarakat tapi atine kok adoh. Dikisi adoh kuwi enggak mudah kena pengaruh masyarakat. Upama enek wong ngelem ya adoh, gak teko pengaleme. Upama enek wong maidune masyarakat ya gak teko ning atine. Jenenge adoh. Tapi awake tetap kumpul karo masyarakat. Nek enek kemanfaatan cepat sekali dia datang ke masyarakat. Nah, itu wadzalika utawi model ngono iku la umri yakti utawi umur ingsun iku dadi sumpah ingsun. La umri yakti utawi umur ingsun iku dadi sumpah ingsun, iku amrun sadidun perkara sing abot. Nah, hidup model begitu itu Masya Allah, kata Imam Ghazali, la umri amrun sadidun, demi umurku itu sungguh sesuatu yang sangat-sangat berat. Wa aisun nakidun lan urip nakidun kang sengsara. Mula sanga niku yakulu dawuh wa fihi lan ing dalam soal sengsarane urip di tengah masyarakat tapi tetap nggawa kebenaran dan mengajarkan masyarakat kepada kebenaran itu sangat-sangat berat. Yaqulu dawuh sapa syekhuna guru ingsun rahimahullah, sapa syekhuna guru ingsun Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah fi wasiyatihi ing dalam wasiate syekhina. Di dalam wasiatnya guruku beliau mengatakan, ya bunayya ais ma'a ahli zamanik wala taqtadi bihim. Ngoten tok. Terakhir wasiat dawuh ma asadda hadzal aisha ma'al ahya wal iqtida bil amwat. Ngoten nek. Ya bunayya anakku, nggih muridku, is uripa sira ma'a ahli zamanika sertane ahline mangsa sira.
hiduplah kamu bersama orang-orang, hiduplah kamu bersama bangsamu, bersama generasimu, ahli zamanmu. Tapi wala taqtadi bihim, wala taqtadilan ojo niru-niru sapa sira, ojo manut sapa sira bihim kelawan ahli zaman. Kamu boleh hidup bersama ahli zaman, tapi kamu tidak boleh mengikuti ahli zaman. Kamu harus mengikuti ahli yang sebelummu. Nek niru-niru sing wis mati ae, aja niru sing isih urip. Nek sing mati apik karo apik, gak berubah-ubah. Niru Kanjeng Nabi, niru Umar bin Khattab, no karuan. Niru sing isih urip. Sing isih urip isih wah-wah. Ngono. Niru sing wis mati. Tapi pancen abot sumakola. Nuli dawuh sapa Syekh, ma asyadda hadzal aish. Ma asyadda hadzal aisha, ma utai apa iku bukawa utai apa iku asad dan dadi akan angel apa ma hadzal aisha ing iki urip mahal ahya sertane pira-pira wong sing urip tapi wal iktida lan kudu manut bil amwat kan pira-pira wong sing wis mati. Alangkah sulitnya mengambil sikap hidup di tengah orang-orang yang hidup tapi prinsipnya mengikuti orang-orang yang sudah mati. Mesti diarani ketinggalan zaman le ngono ku lha iku lak biyen. Kuno Kang ngono ku Kang. Wes Mbah Yai iki jan angel dijak kompromi kolot Mbah Yai iki. Ngono. Mergo Mbah Yai ini diluk ngene le biyen niku Mbah Wahab iku ngene. Wale kula Mbah Wahab saniki pun mboten jamane. Ngono mesti jawabe. Iku lak biyen sampean. Banyak ngono kuwi. Banyak ya bagaimana? Memang hidup di tengah-tengah masyarakat tapi tidak mengikuti pola kesalahkaprahan yang ada di tengah masyarakat. Ya mesti wae sulit. Mesti wae sulit. Kalau kamu memang jadi seorang juragan ya jadi juraganlah kamu. Tapi ya jadi juragan sing ora padha karo juragan-juragan yang ada. Niru juragan Abdurrahman bin Auf, niru juragan Utsman bin Affan. Walaupun kamu tetap jadi juragan di tengah-tengah ahli zaman. Dan wa an Ibnu Mas'udin, diriwayataken saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Dawa Ibnu Mas'ud khalitin nas tapi wazayilhum. Khalid utawi Khalid nyampura sira, bergaula sira. Khalid bergaula sapa sira anasa ing menungso tapi wazayil lan nyimpango sira hum ing nas. Batinu ka utawi agama sira iku latu kalimana ojo madoni temen sira latu kalimana ojo madoni temen sira hu ing din. Jadi ojo pisan-pisan kamu tukal limanahu ojo temen-temen maknane ora madoni ya nyatoni wadinu kau te agama sira iku latuk limana ojo nyatoni temen sira hu ing agama. Lah kan yo angel piye kumpul wong akeh tapi agamamu aja sampai catu. Cara gelas ngono kumpul gelas pirang-pirang tapi aja sampai gubel. Lah piye wong tatapan ora oleh gubel. Kan yo berat. Salat khusuk dilokno. Ora salat dipaidu lha terus piye? Jariah sithik jare kok sithik pun jariah akeh jare kemelelet lha terus piye? Dengan kumpul wong akeh. Nah, makanya kalau kamu pakai pedoman ya berpedomanlah pada agamamu. Jangan berpedoman pada kaprae masyarakatmu.
kalau kamu memang terpaksa harus hidup di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat. Lagi nah, intinya apa ternyata melihat keterangan sing sampun, jadi tiang niku bergaul kumpul kali wong akeh niku intine meminimalkan madorot, memaksimalkan manfaat. Niku tok aja. Iki niku nguzlah sing kira-kira mungkin bisa dilakukan sekarang ini. Bagi umumnya masyarakat yang masih punya kepedulian pada kebaikan. Nguzlah arep ning pucuk gunung kaya-kaya wis gak mungkin, kecuali mungkin hanya pada taraf latihan, dan itu pun harus punya guru. Jadi soal uzlah itu bagi yang awam atau orang umum, prinsipnya uzlah itu ya uzlah yang bukan uzlah fisik. Uzlahnya adalah uzlah yang uzlah prinsip. Uzlah prinsip itu apa? Ya minimalkanlah madorot, baik madorot dari orang lain yang menimpa kamu maupun madorot dari kamu menimpa orang lain. Yes, pokoknya kamu harus pandai-pandai sekali, harus gesit untuk menghindari madorot, baik madorot yang keluar dari dirimu maupun madorot yang keluar dari orang lain, maupun madorot yang karena suatu pertemuan antara kamu dan temanmu. Mergo enek kalane wong ki apik ketemu wong apik metu madorot iki enek. Apik karo apik niku sosok metu sombonge. Awak dhewe ngono wong suci ya. Wong penting. Balane dhewe iki bala wong apik-apik aja rono-rono. Nah, akhirnya gak sadar metu kesombongane. Kadang-kadang begitu. Makanya ya pokoknya harus diminimalkan madorot, harus dimaksimalkan manfaat yang harus dimaksimalkan. Nah, kalau tidak ya berat, kalau tidak sangat-sangat berat. Akhirnya yang terjadi yang digambarkan di awal-awal penjelasan tentang uzlah ini kok gimana orang itu, masyarakat itu selalu ngajak jelek. Nah, dari situ harus ada semacam daya tahan yang luar biasa dari kita ketika mau melakukan yang baik. Ya, harus sabar. Dan ini dawuh Ibnu Mas'ud nih, wow, bergaullah kamu dengan manusia, tapi kamu harus suloyo dengan mereka. Si Zahil itu apa? Bedani, nulayani. Fahadhihi mongko utawi iki keterangan tentang uzlah. Iku nuktatun pira-pira catatan penting. Iku nuktatun catatan penting mukniatun kang mungkin bisa memberi kemareman. Mungkin sudah puas dengan jawaban ini. Semakulu terus Imam Ghazali, tapi saya punya semacam kesimpulan. Semakulu nuli dawuh sapa ingsun, idza maja tatkalane wis menggelombang, idza maja tatkalane wis bergolak apa alfitanu pira-pira fitnah wis tumpang tindih, apa alfitanu fitnah ba'duha ya setengah fitnah tiba ning dalam setengah wa tarojalan wis dadi murojaah maju mundur tumpang so selegende apa amru perkara wa walalan wis mengo berpaling sapa anasu menungso, berpaling an amrid dini saking urusan agama, mudbirina hale mundur kabeh, mudbirina hale nyingkur kabeh, layar kubuna fi mukminin, layar kubuna kang ora niti-niti, layar kubuna kang ora niti-niti sapa nas orang nginjen-nginjen
sapa nas fi mukminin ing dalem wong mukmin ilan ing persaudaraan sudah tidak lagi memperhatikan persaudaraan wala zimmatalan ora ing tanggung jawab wala yatlubunalan ora padha nyupreh sapa nas aliman ing wong alim wala yarmukuna lan ora padha ningali ora padha memandang ningali sapa wong sapa nas mufidan ing perkara kang maedhai walayak nilam dianggap ora berguna him ing nas apa amrudinihim urusan agamane nas albatata halih masti watarolan ningali sapa sira alfitnata ing fitnah ta ummu halewus rata sumrambah apa fitnah al-amata ing wong umum watadibulan wis watadibu lan tegese wis mlaku ngremet apa fitnah bainal khassati ing tengah-tengah wong khusus orang-orang elit orang umum terkena fitnah secara merata mereka berpikir salah kaprah agama sudah tidak dianggap lagi begitu pula di tengah-tengah orang elit orang-orang khusus para pemimpin yang dianggap panutan juga sudah mulai terkena fitnah maka falil alimi al-udhru fil uzlah wa tafarrud wa tafnil ilmi. Nah, kalau sudah suasana sudah begitu itu falil alimi mongko iku kedhe wong alim al-udhru tayono alasan boleh ora harus tapi boleh apa falil alimi mongko iku tetep kedhe wong alim al-udhru tay alasan fil uzlati ing dalam uzlah dewe wa tafarrud lan tegesen dewe wa tafnil ilmi lan mendem ilmu ngoten wa qafulan kuwatir sapa ingsun annama sak temene barang zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing ma wa ya ma zakarna iku hadza zamanu iki mongso anak itu kang sulit asok bukan angel. Saya khawatir masa yang saya sebutkan itu adalah masa sekarang ini. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-musta'an zat kang disuni pitulung wa alaihi lan iku ing atase Allah atuklanu utawi nggon pasrah niku. Memang bagaimana kalau sekarang sudah waktu seperti ini. Jadi fitnah sudah gak karu-karuan, salah benar sudah gak jelas, kepastian tidak ada, rasa aman tidak muncul, persoalan silih berganti tak henti-hentinya, orang-orang sudah berpaling dari agamanya, mereka sudah tidak bisa menjaga persaudaraannya, tidak punya tanggung jawab terhadap sesama saudara muslimnya, mereka sudah tidak bisa dan tidak mau mencari orang alim lagi. Mereka tidak bisa melihat faedah dalam kehidupan. Mereka menganggap urusan agama itu sama sekali tidak berguna. Dan kau lihat sekarang fitnah telah merata menimpa orang awam. Sudah lama-kelama pun sudah ngeremet, mulai merambah di tengah-tengah orang khusus. Kalau suasana sudah demikian, kata Imam Ghazali, maka orang alim pun boleh menguzlahkan diri, menyendirikan kehidupannya, memendam ilmunya. Mergo saiki iki meneng itu pun dadi fitnah. Meneng lho dadi fitnah. Meneng ngene aku ya. Ngono iki meneng iki dadi fitnah. Jadi wah betul karu-karuan. Karena itu ya satu-satunya tinggal berdoalah. Kita mohon pertolongan kepada Allah. Kita menyerahkan diri kepada Allah. Ya, dengan demikian insya Allah kita bisa mendapatkan keselamatan. Iku karepe. Ya, karepe. Lah kok iso sampai agama dianggap ora ana gunane nggih. Lah piye wong? Ukurane wis ngalih. Tuku emas ukurane wis dileh. Gram-graman itu ora enak. Sing ana iku ya
setengah gram. Sak gram itu padha karo setengah gram. Maksudnya ngene lho, ukurane itu dile. Nek sak meter 1 cm. Iya ta? Saiki gak oleh muni sak meter 1 cm. Sak meter iku yo ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok lah aku pengen sing 90 ya gak ana 90 cm. Tapi aja mbok omongne 100. Aja mbok omongne 90 cm omongno 1 cm. Lha saiki ngono logikane wong sakniki. Mas yo meja iki sing 3 sikile wis sak meter. Wis mari ngono siji nek iki enek sikil meja ming 90 cm. Piye? Uglik-uglik. Iya ta? Tetapi karepe gak oleh uglik-uglik iku. Ya panggah dawane 90 cm sing 1 cm, tapi gak oleh jomplang apa ya iso? Lha ukurane iku lho diowahi, ukurane diowahi. Mergo urusan agama sudah gak dianggap penting. Padahal agama niku ukuran baku. Agama niku ukuran baku. Lah nek terus agama niku ukuran dadi ukuran baku, ukurane sing diowahi. Lah niku lagi repot. Nah iki sampeyan tak kei contoh sing lucu. Ya ora lucu, terserah sampeyan nek guyu ya lucu, lek ora ya ora. Dari iki nek wong tuku kopiah. Tuku kopiah teng Jombang. Tuku ning Jombang. Lah sirahe niki ukurane ukuran kopiah ukuran 8. Kopiah ukuran 8. Nah bakule kopiah iki wonge wireng gedhe dhuwur, brengose jegatet sangar bakule kopiah. Ndeke ditakoki, "Pak, niki enten kopiah sing cekap kangge sirah kula, Pak." Enak, Dik. Enak, Dik. Iki basa ngoten dijajal. Kopiah ini tiba ukuran 3, gak sedeng. Gak sedeng lho. Jadi ku bakule iki. Wah, ya ora sih lho. Kudu mbok tuku Dik iki ukurane kopiahmu, Dik. Ukurane sirahmu iki. Ora mbok sida mbok tuku tak kamblang niku lho. Lah ora sedeng ya, Pak. Yo sirahmu kudu dikepras. Lah kene piye? Lha kopiah karo sirah sing kudu diwahi kok sirahe iku lha wis kuwale. Artinya apa? Bahwa sandangan hidup ini sandangannya rohani. Dan ilmu kerohanian itu ukurannya agama. Peraturannya agama ngarani haram. Kalau aku pengen ben halal, hukum haram tak kon ngowahi. Aja mbok omongno haram, omongno halal ngono lho. Lha kene piye to? Sing dienggo ukuran iki sing ndi? Nah, di sini maka ya terjadilah maka apa yang dikatakan Imam Ghazali ini jelas nggih. Layar mukuna mufidan. Orang-orang tidak bisa melihat faedah kepada agama mereka secara babar pisan gak ngerti. Lah agama itu manfaat itu kan. Ngertine agama itu mek perkara sing bebani tok. Agama itu perkara sing menyulitkan tok, ngangelno tok. Padahal enggak juga. Atau mungkin dia melihat kalau dianggap manfaat agama sekedar untuk legitimasi. Dia tidak menggunakan agama untuk tunduk kepada Allah, untuk aturan ketundukan, tapi agama itu dianggap sebagai sebuah baju yang kalau saya pakai baju itu nanti saya dapat pengalem orang banyak kalau klambine apik. Dadi sing apik pakai klambine ae, ndek dhewe gak apik. Padahal mestinya orang melaksanakan ajaran agama bukan sebagai sesuatu yang dibela-bela, agama sebagai sesuatu yang harus disuci-sucikan dalam arti agama jadi objek dia yang menguasai agama, bukan. Tapi sebenarnya justru jiwanya, kerohaniannya, kesadarannya harus tunduk dengan agama itu sendiri. Nah tanpa itu sama akhirnya dia merasa lah upama agama ini tadi akan pendukungnya, akhirnya merasa bahwa ini loh saya yang telah menjaga agama Islam. Dan ini akhirnya terus terjadi arogan. Ini mereka dia melihat agama bukan sebagai sesuatu ajaran, tapi agama sebagai sesuatu kebanggaan. Akhirnya mudah tersinggung. Akhirnya malah muncul enek paten binaten caci-caci caci mencaci
Nah, karena soal pembelaan terhadap agama ini. Dan ya sudahlah, kita mohon ampunan saja pada Allah, mohon pertolongan kepada Allah, kita serahkan persoalan ini pada Allah. Memang awak dhewe juga apa kebagian masa seperti ini, ya sak iso-iso kebenaran terus ditampilkan, sak iso-iso sak mampu-mampu. Nah, keterangan tentang uzlah kata Imam Ghazali sudah dianggap cukup, ya, dianggap cukup. Tapi ini perlu ada penjelasan lebih jauh lagi, mungkin sebagai tambahan keterangan. Bahasa mongko utawi iki, bahasa mongko utawi iki keterangan sing wis tak sampekno, keterangan sing wis tak tekakno. Iku hukmul uzlati, hukume uzlah, wa tafarrudilan dewe aninasi saking menungso. Paham mongko pahamana sapa sira ing keterangan. Mergo pancen akeh sing salah. Fa inal ghalata mongko sak temene kekeliruan fihi tentang uzlah lan tafarrud iku azimun gedhe banget akibate. Wa dararuhu ta madharate hukmul uzlah, madharate uzlah iku kekasirun akeh. Akhirnya terjadi bagi si pelaku juga sok merasa suci, bagi sing delok sok merasa gawe-gawe. Akhirnya terjadi fitnah. Wabillahi taufik, wabillahi lan iku kelawan Gusti Allah at-taufiku utawi nyuwun pitulung. Dan mulane ada sebenarnya kurikulum khususnya bagi sing mau belajar ibadah, hanya kedah wonten semacam napa, semacam tuntunan komando bimbingan khusus tentang uzlah niki. Niki wonten setunggal kutipan saking Imam Abdul Qasim Al-Qushairi. Dawakan al-qalwatu sifatu ahli sofwah wal uzlatu min amaratil wuslah wala budda lil muridi fi ibtida'i khalihi minal uzlah an abna'i jinsihi thumma fi nihayatihi at-tahaqquq bi unsihi. Dan kata Imam Qushairi, khalwat menekuni kesepian diri itu menjadi sifatnya orang yang jernih pikirannya. Sedangkan uzlah, orang yang mampu melepaskan diri dari pergaulan, itu sebagai tanda kemampuan dia, tanda bahwa dia telah sampai. Oleh karena itu setiap murid di dalam permulaan tujuan dia, dalam permulaan tingkahnya, dalam permulaan perjalanan suluknya, ya, dia harus melaksanakan uzlah lebih dulu, memisahkan diri dari teman-teman sejenisnya. Terus pada akhirnya nanti dia harus benar-benar merasakan betul secara hakiki, dia merasa tentram, menikmati ketentramannya. Nah, terus apakah uzlah secara hakiki? Wal uzlah fil haqiqah iktizalul khisal al madmumah wa ta'thir litabdil sifat la lita'ani anil litana'i anil auton. Uzlah yang hakiki adalah meninggalkan sifat-sifat yang tercela, ya, wa ta'thir, dan mempengaruhi diri, ya, memaksa diri, melabetkan diri untuk bisa mengganti sifat-sifat yang jelek menjadi yang baik. Lalitanai anil auton. Jadi uzlah itu bukan meninggalkan kampung halaman, meninggalkan kampungnya, meninggalkan desanya, meninggalkan keramaian kota, mucuk gunung, bukan itu kata Imam Qushairi. Uzlah itu adalah sing bahasa kula wau napa? Meminimalkan madorot di tengah-tengah pergaulan, baik madorot diri sendiri maupun madorot orang lain. Memaksimalkan manfaat, baik manfaat diri sendiri maupun manfaat orang lain. Niku uzlah niku ngoten niku. Wonten kata kunci ngoten. Enten sing takok,
Niki ndamel semacam kata sandi ngeten. Manil arif. Manil arif. Sebenarnya siapakah orang yang mengenal Allah itu? Mereka menjawab, sebagian ulama ahli tasawuf mengatakan orang arif itu adalah kainun bainun. Kainun bainun itu artinya dia berada tapi berpisah. Berada dan berpisah. Gitu rumusnya kok berada dan berpisah itu. Berada di tengah-tengah masyarakat, tetapi dia berpisah dari masyarakat secara nurani dan hati. Dia kumpul wong akeh tapi hatine pandha kumpul Gusti Allah. Dan ini gak iso digawe-gawe diomong-omong nih. Oh aku ngono wong. Wis ngomong lah aku iki masuk kumpul wong akeh ora usah diomong-omokne. Diomong-omongne kan gak sedo ngomong lah. Ya meneng ae. Lho. Wonten malih tunggalipun dawuh saking Ustaz Abu Ali Ad-Daqqaq. Yang bae dawaken ilbas ma yalbasuna wa tanawal ma yakuluna wan farid anhum bisirri. Ngoten niku rumusing ngosilah niki. Berpakaianlah dengan model yang digunakan orang banyak. Ora usah gawe-gawe renorno. Malah garai ngetok-ngetoki. Delikmu delik ngono kuwi ae lho, ora usah kok. Wong umume wong nganggo celana. Kancane do nganggo celana ndeke terus nganggo kathok cekak dhewe. Lho bawane ngoten. Umume wong ya piye umume lah, umume. Ora usah gawe model-model. Umume kiai ya wis kadung diceluk kiai kek madhep. Ya banyak diceluk kiai, madhep kiai ya kuplukan sarungan. Lampinan sing sopan, ora usah terus kiai model blangkonan zaman saiki lho nggih. Zaman saiki mbok meneh solen balik zamane neh nganggo blangkon dadi tren maneh. Ora usah gawe tren dhewe. Mundak dadi tanda tanyane wong. Terus akhirnya malah dadi kembang lambene wong. Lah gak sida mesti lah kowe. Musume wong nganggo klambi takwa gitu aja. Wis umume wong piye gitu. Sing penting secara syariat enggak salah itu. Secara syariat enggak salah. Ya, nah, begitu pula watanawal mayakulun. Makanlah apa yang umumnya mereka makan. Enggak usah riyadhah sing duwi-duwi, kabeh do mangan iwak, ndek emoh mangan iwak ding ndak dadi paran omong-omongan. Nah, tapi wan farid anhum bisirri. Secara nurani, secara hati, mereka makan lupa Allah, mereka berpakaian pamer menungso. Nah, tapi kamu enggak, kamu makan ingat Allah, kamu berpakaian mengikuti perintah Allah. Wis dhewe. Nah, ini kita gak latihan apa ya iso? Harus latihan. Harus latihan dan harus ada yang punya kontrol. Nah. Ustaz Ali Imam Qusairi ugi nyeritakan dawuh saking Ustaz Abi Ali Ad-Daqqaq. Sampeyan dawaken. Jani insanun. Begini Abu Ali nih, Abu Ali Ad-Daqqaq. Jani insanun wa qala situka min masafatin ba'idatin. Faqultu laisa hadzal hadis laisa hadzal hadisu min hadisi qatil masafat wa masafatil asfar wa farik nafsaka bi khutwatin wa qad hasala maqsudu. Nek wong sowane nggonku jawane ngetokno ndek eleh adoh leh gelem kangelan ngono leh gelem kangelan anu lho nggih kula niku tebe sangat ngriki niki karena panjenengan namung badhe madosi jenengan ngono cara kanune tak jawab ngono tok oleh ngono ini lho Mas urusan-urusan hati belajar hati kuwi jane ora usah ado-ado. Ini persoalan bukan persoalan dekat atau jauh. Wong kepengin usul pengen apik atine. Ini bukan persoalan leh golek ilmu adoh apa cedek orang ngono. Walaupun kamu hanya melangkah satu langkah saja. Itu. Kalau hatimu bisa kau kenali betul. Fafarik nafsaka bi khutwatin.
kamu menghindari langkah nafsumu itu satu langkah aja. Selangkah tok hatimu ana slip ngono tok. Itu sudah cukup sudah. Kamu sudah sampai. Lho, ninggal nafsu kok ora kudu kok mlewayon nafsu ning tambak beras ditinggal mlewayu ning Jombang, ora usah ngono. Ninggal nafsu pokoke anggere nafsune karep dituruti wis bar ta, masih kowe tengok-tengok. Ini persoalannya itu saja sebenarnya. Nggih. Enten riwayat malih saking Kiai Muhammad bin Hamid. Kiai Muhammad bin Hamid dawuh ngeten. Ja'a rajulun ila ziyarati Abi Bakar Al-Warraq. Falamma arada an yarji'a qala ausini. Faqala wajadtu khairat dunya wal akhirah bil khalwah wal qillah. Wa syarrahuma bil kasrah wal ikhtilat. Zat. Enten yang ziarah sowan dengan Abu Bakar Al-Warraq. Sosok badhe sowan, badhe kundur, badhe wangsul, sampai nyuwun pesenan, nyuwun nasihat. Kula badhe wangsul mbok panjenengan wasihati. Akhirnya Abu Bakar Al-Warraq pesene ngeten. Wajadtu khairat dunya wal akhirah fil khalwah wal qillah. Saya dapatkan, saya pahami bahwa kebaikan dunia dan akhirat itu berada di dalam kesepian dan di dalam serba sedikit. Kemudian saya lihat kejahatan-kejahatan yang muncul di dunia maupun di akhirat itu karena banyak dan banyak campur. Jadi sebenarnya ngomong realistis ya, bukan kok ngomong menyarankan supaya wong pun delik enggak. Ini ngomong berita aja kok. Contohnya gampang wae to. Wong nek tambah akeh penduduke, iku tambah akeh persoalane, iku jelas kok. Iya, godaan iku lek isine bocah telu iku resik. Nek boleh bisa nih 10 dadi rusuh. Mesine nek wong iku mundak akeh, idealnya kan mundak akeh sing resik-resik kan dadi resik kan ngono to, tapi enggak prakteke iku. Semakin akeh bocah sing manggon, semakin sulit untuk diatur. Itu jenenge kerusakan, kejahatan itu muncul ketika banyak orang. Nah, begitu pula kerapian, ketentreman, kebersihan itu justru bisa muncul kebaikan dunia dan akhirat itu apa? Kebaikan dunia kayak kebersihan, kerapian. Itu ketika orang itu sedikit. Nek sing teko sithik iku diatur gampang rapi lah. Begitu pula soal akhirat. Soal akhirat. Wong ibadah lek ibadah kakean wong, aturane malah angel. Tahlilan yo sing legende sitok ngarep sitok kerep, terus metu pamere, metu riyae, metu macem-maceme. Tapi lek dhewean itu masih sangat mudah ditata, mudah menjadi ibadah yang ikhlas karena Allah. Kula kinten cekap semanten niki wonten manfaatipun. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.